jeng polos dulu kape. Subscriber Taman Rejo Talents polos sewu Taman Rejo. Piye kabare? Aku Mas Moreno dino iki. Aku karo Mas Sompol sing ono mburine kamera bakale gawe video masak-masak meneh para sedulur. Awak amarga iki ning Suriname udan-udan yo piye arepe dolan-dolan yo teles banjir dadine ora bisa dolan para sedulur. Saiki awake dhewe iki masak nduduake masak apa iki sing jenenge ingkung bakar para sedulur. Ingkung bakar iki penting banget ning Suriname amarga yen kuwe nganakake slametan sing jenenge ruah rasul iku slametan komplit ya bakale nganggoke ingkung bakar. Dina iki awake dhewe arepe bakar iwak pitik ya sing jenenge ingkung iku iki genine wis tak cepake ya. Mengko terus ditonton terus videone. Iwak pitik iku bakal diolah karo Mas Sompol terus nek wis diolah terus di deleng pinggir jadi gitu terus dibakar. Ya para sedulur, aja lali sing durung foto subscribe, ayo foto subscribe channel Taman Rejo Talents, bantu sedulur-sedulur Jawa Suriname lan nguri-nguri budaya Jawa ning Suriname lan ning ngendi wae sak jagat para sedulur. Tonton terus. Cek kepada sedulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waras yo, apa nih ada wes gaye ingkung, napi nih ingkung ingkung dikotok, saiki ingkung dibakar. Iki mereka aku arep deplok bumbu, kono bawang, bawang katong yo, loro, pat, enam, pitu, bawang pitu, bawang pitu, iki tak deplok sikit. Karo brambange. Liane apa Mas? Liane. Iki brambange wis tak racangi. Brambang. Tak lebokke barang. Ana buah apa meneh? Bumbune apa meneh? Iki laos. Terus laos. Mengko laose rotok keri cili. Amarga buat mengko. Iki eneng. Apa iku? Magi. Magi. Eneng gula, uyah karo aci. Cemplung kabeh iku. Mengko. Mengko. Mengko to dicicipi barang mak. Enak apa ora? Bumbune ra kurang, apa meneh kurang, apa meneh? Wes selesai iku. Oh iya. Maaf ya, masalah. Karo keri. Iya. Karo keri. Iki umure tak tambah umur malah angel ilang nih lali nih oke wala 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 wih dicepak ini ngarep irung ya jane to wah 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 iki damangi mas iki sing deplok iki karo apa iku botol wala ya ampun tapi orang duwe botol. Iki ora nduwe deplokan ning Suriname nek deplok karo iki. Botol. Botol apa iki? Malah. Delok botol apa? Botol. Botol kecap. Asen. Iki ijo asen. Botol asen diketok dadi loro gawe deplok. Deplok bubu karo sedulur. Iki nek Suriname ora nduwe sing wae nganu watu kae ya. Enggak. Ana sing watu eneng sing besi. Liyane barang. Nek wesi. Ya deplok kae. Klontang, klontang tanggane ngerti. Eh Mas, nang kelis genine wis arep entek kae. Kayune ora genine arep entek. Genine wis entek. Kayune ora. Alah kucing, piye cing? Alah. Ya nek kucing bareng. Arep syuting bae lak iki lho syuting. Para sedulur, aja lali. Sok minggu ngarep saking kucing oke okay, mbak kan ngereget-ngereget tinggon sok minggu ngarep bakar kucing wangnya juga yang mangan wangnya juga, oke coba yang mana ya so, saya ingin aku jukuri laos ya laosnya jukur gini gini oh enggak, jukur di kali kena ya aja so minggu ngarep Mas Sompol arep ning wis siap Mas nani wis dadi soldier ngomongnya
arepe ning kok jane Ukraina. Apa wae men modarang. Dile wis disiapke. Oh ya sedulur iki adewe pompong adewe nggawe ingkung bakar ya dhewe ndongake sedulur-sedulur sangka sangane mas sing enek Orlove Kiev. Ya men ora neng menawa wong wis padha ninggal oke. Orlok. Orlok iku basa Nederland. Lalu nek basa Jawa Orlok iku apa, Mas? Orlok iku ya kayak gelut-gelutan ngono lho. Gelut-gelutan. Perang, karo, perang. Karo raket. Perang. Berdiri raket ngono lho. Lah kira-kira sirname dari raket piro, Mas? Ojo sampai Orlok ning sirname amarga adewe ora iso gawe film nih. Angel mumpuni tenan no, to. Sampai neneng Orlok modal kabeh. Wis ora eneng kamar jotelen semene. Aja sampe sing disuwun mengko dhewe ndongake men seger waras sing sirinamu wae. Nek magi ku bouillon blok. Bouillon blok. Chicken iki. Chicken. Iya, ora sapi. Lah sapi ora enak. Ora sapi, iwak sapi to. Iya, bener. Iki apa nih, Mas? Iki masalahe. Masalah keri. Pecoke ya. Ini wae sik kena kurang rek nambahi. Iki serata deblok meneh dulur iki garek ngulek-ngulek karo sendok e ngene. Iki wak iki es dulur. Tak ubah. Pira-pira regane, Mas? Kliwat 100. Jabam baik pitik buat ini kong ini. Ya, ya. Ini pita apa ini? Pita londo. Pita londo? Orang pita Jawa, pita Jawa. Loh, loh. Ini waktu tak jodoh, harus bisa cili. Bisa, bisa. Pita duit udan, senam kong ini. Udan banget, senam mendung. Sangat tenan nih. Siapa ke saya ini? Di piceti. Piceti? Iwak ini di piceti karena bumbu ini. Ya tak, telem. Gusti Allah ngei wong karo tak, ngei wong tangan, kerja karo tangan. Ora penting karo sing, kok uang ini. Iki nembak songko Lionegoro karo YouTube. Sangking orang duit sunduk udan. Kira-kira apa sih, Mas? Sedang-sedang. Perlu sedang. Kok gini? Cengok ini. Gini? Iya. Mama, mama, mama. Pakai sama. Iya. Ini, Mas, Mas. Gua terus dipakar ya. Ama. Ya, Dulur. Iki ingkonge wis dibakar ngene. Iki matenge kira-kira rong dino. Mas Sampel, perene nyekel iki dino. Tuh, yo, ora mateng-mateng e. Limang dino iki sing matenge. Iya, Mas. Iki wae wis mateng apa urung? Genang atok kok ngendeni iwak mateng. Monggo bengi pas adoe mangan ya dulur mblar. Lah kenapa? Wargen kepul aku iki. Oh, iwak e sih. Lah genine mati ngono, Mas. Iki kira-kira kapan iki mateng? Songi. Songi. Ya setan ngambi turu kene dulur atuh wargen. Oke. Oke. Dinteni ya. Engko aku teko meneh aku tak mulai turu. Gua aku teko meneh. Gosong, sosok palung tok.
iwake. Ya Mas. Iwak mateng apa gurung? Mateng. Hei. Iwak mateng apa gurung? Ya Mas. Wis mateng. Mateng. Sekarang di urok besok kok gini. Kintas. Kintas. Iki sedulur iki mateng dan lho ngene. Ngene ngene iki sore. Wah, mateng. Iki mau kosong ge, Mas. Ora kosong, Mas. Sing mau keturun, Dok. Keturun. Ayo dicepol terus dipangan. Tinggal turu kepenak. Yo sedulur iki nek ning Suriname nek gawe ingkung bakar, bakare ora ngene karo sunduk. Iki improvisasi mergo paling kegedean gitu. Wis ning rancang ngetok. Kinten ngetok sing cilik iki. Yo sedulur iki ingkung panggang. Yo. Karo pangan karo sambal terasi karo sego putih, nasi putih. Ayo melu pangan para sedulur. Tonton terus. Ya para sedulur, saiki tumeka wancine mangan ingkung bakar ya. Nek wae wasul kudu duweni ingkung bakar. Ning sing bakar ora kaya aku dhewe iki sing bakar ya. Jajar wajan ngono sejene sejene yo awake dhewe iki ben bakare gelis yo nak biasane bakare sedina suwene apa setengah dina. Ayo para nyipi para sedulur mangan ingkung bakar aja nang payake. Oh yo iki campur karo payak barang dadine luwe enak para sedulur. Cipis kek, cipis boleh mbak, boleh cipis kek, apa-apa yang ini Satu. Kalau sambal terasi. Kalau pe ya. Lah ini apa rak? Satu second Marian Bordur. Ini tak satu. Kalau sambal tasi satu sakit palsu. Kayak apa ya? Melong atau itu enak ya. Wah, keden. Pala, angel. Oke, no ya. Ki. Iwae DKI bayak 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 para sedulur karo campur wasi pedes mantep sambel ya yang ini terus iki terus dipangan coba mama. Wasi pedes, mantap. Ulek-ulek ini. Waduh. Iki ora jangan sambel itu ulek-ulek ini. Dulur, bere anye, bere patra awis anyes. Tekani sing anget. Mantap tenan. Iki larane mana kok kayak gini. Berapa kok? Jangan. Ya. Ini PS sudah mau juga. Enak ya. PS versi. Makai. Makai pasak kok. Wasmite begini kayak gini ke? Oh iya. Ini pan.
Yuk, cowok. Ya mengko. Oh, ngopol. Ya para sedulur, aku harap nutup video ini. Yo, awake dhewe wis mangan wareg, aku Mas Sekaku wis entek, Mas Ompol ijeono payake. Awake dhewe bakal mangan terus. Sak entek iwa iki, aku matur kesun bisa nonton video ini lengkap yo, cekap enden nak cara londo. Waduh. Angine wis waya teko, dadine video wis tak tutup. Aku matur kesun dulur-dulur sing foto subscribe. Sing durung foto subscribe, ayo foto subscribe Tamar The Talents. Bantu Tamar The Talents, aku matur kesun sedulurku bolo sewu. Sing nang isor kene iki tak jenengi tak dalem nang isor kene. Matur kesun bolo sewu sing bantu Tamar The Talents terus. Aku matur kesun nganti ketemu meneh. Arep dia ngomong Mas. Pedesen. Mas Paul ya. Nganti ketemu meneh. Nek cara basa Indonesia kita tutup bye. Sampai jumpa. Yo. Sampai jumpa, jumpa. Wes, Peru. Ndak Peru boras. Aku matur suwun nganti ketemu meneh, Bro Dulur. Matur suwun.